Kok senenge kok ngeri. Cak Andes. Sing pipi sapa? Hah? Nyong uyuh malah tekan kebone, Lek. Nyong uyuh tekan kebon. Watune rak jempale. Diri kami iki yo. Ayo. Aja kedang. Liyane wae. Gini. Nyeleh ngendika, Lek. Nyeleh. Nyeleh yo. Iya. Ning nek nyelehke dibalekke ya. Iya. Ya, Des. Iya. Klep. Nek nyeleh dibalekke. Ayo. Lek. Nyeleh balekke. Nek nyeleh balekke. Iya. Bapak juragan. Udah awake Bapak. Kowe terus salam sik. Salam sik. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biar bisa tuh kabeh lagi. Dito. Ape operatore jos sih. Petang kae ning kono. Oh iya. Ya wis. Salam bilah awak dhewe tekan ndi nek lab. Tekan dusun Bandungan. Bandungan alhamdulillah tubuk-tubuk kok ngene. Karang isih hawa-hawane iki riraya ngucapake minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin menungso keh lupute. Iya ta? Kaya kowe wingi ngentuti ndasku e. Aku lagi njaluk ngapura. Ora wong turuk dintuti ya. Ayo iki acarane apa lek Lep? Aku ngerti. Acarane Happy Birthday to you to. Happy birthday to you. Iya ta. Sing ulang tahun sinten iki? Hah? Sapa? Sukinah kok. Mawadah. Sapa sing ulang tahun ngawon siap dereng? Oh. Buder. Ayo. Tak lakoke. Ayo. Bapakku NUI. Dang. Mubeng. Hah? Oh, Pak. Ora iki tak dubengke wae, Pak. Jangane kesuwen. Hah? Mengko. Ya wis. Rono. Ini lurus ini. Ini Pak, rada megar Pak. Rada megar. Nggih, apa? Sing ulang tahun jenengane adik Dedi Komposer. Dadi komposer idumu. Oh. Dodi Fazri. Iki yo gua Lah. klemet yo nang kene. Ayo. Nggih, hajat ulang tahun plus kitan. Dan dadi sopet yo ulang tahun. Berarti sing ulang tahun manuke. Dadine ngene. Iki kaya manuke cacarawa butute sing akeh ulune nek digoyang dul lenong sisuki ayo goyang kepriye Des. Asline iki dadekke siji kene padha. Oh ya, itu toh Pak, jaluk saiki toh Pak. Anda kok dijokok kene iki lali Pak jenengmu. Yo. Hari kok iya. Bunder. Kandhani Pak. Sing tak nani yo. Kok iki sing ngomong yo. Bunder. Happy Aku yo njaluk ning omah. Oh iya. to you. Happy birthday to you. Ngalor. Ngidul-ngidul. Kok sik, Pak? Happy birthday to Sing ulang tahun gede kok. panjang umurnya, panjang umurnya,
panjang umur dan serta mulia, serta mulia. Beri doa bareng-bareng buat Dodi Fazri. Semoga jadi anak yang baik dengan orang tua, sehat selalu lancar sini Allah, amin. Sebelum tiup kita potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Mana Kuenya, minta kuenya, ora teko-teko sutile. juga, sekarang juga. Gawa rene ya, gawa rene ya, rotine kene ya salah jaluk. Jono rono jaluk rotine. Aduh, Bu, jaluk rotine, jaluk rotine. Sing nyekel roti ya ora krungu, kok kepiye? Alah. Tiba rotine. Comot rotine. Comot ya iya rotine, rotine. MC. Dik, jaluk rotine. Dik, jaluk rotine. Kuwi kayak tulisan ini lho Mbak. Rene le, kandani le. Wong wis kene wis jaluk ya. Adik, jaluk Minta rotine. kuenya, minta kuenya, minta kuenya sekarang, sekarang juga, sekarang juga. Alhamdulillah digai. Panas. Yo ki dipangan, Des. Iya Allah. Ini Tak kira ya apa? Wi oleh mobil kuwi malah kok. apa? Riko melune. Andes nek foto mingkem ya? Mingkem des. Mingkem, Des. Mingkem. 1 2 dihitungi ping 50 lho, kudu mingkem. Nek mingkem wagu kok. Masa kok mingkem? Des. Des. Iki lho, adik iki di foto to. Kok malah ngomong kok suwi, kok suwi, kok suwi. Tak Dani, Rene. Sama Rene. Kose. Di foto. Ya. Ayo foto. Sama rasanya saya aku tak. Ya menawane dhewe wis. Des. Sing bener to, Des wah. Ya. Yo, 2 3. Des untune. Mingkem, Des. Des mingkem. Wis. Untune lho. Iki Le. Sama ulang tahun. Ulang tahun yang piro? Oh, 11. So nek gede arek dadi apa? Dek. Rasa Dek, Dek. dilangi. Gak disune yang untune garing. Ya rasa dilangi. Nyanyi lapi kayak gini. Iki. Rene. Kene iki. Kraket iki tangane bupak. Ya iki, aku. Adik. Ini adik. Sini. Ah, adik namanya siapa adik? Pak Ijo. Dodi Fazari. Hah? Dodi Fazari. Ayo bari. Sing genah salene, ra iso.
Jenenge sapa? Dodi Fajari Haji Fajari. Umurnya berapa? 11. 11. Kok padha nyong kuntingeng. Padha nyong yang biasa semene iki 11. Kowe piro? Aku wis 30. Ayo, Bu, tak dongake ya, Dik. Muga-muga dadi anak sing dadi karo wong tuwa, Amin. sekolahe pinter. Amin. Muga-muga nuke enggal mari. Wis dipotong lho. Ustaz, potong to? Wis. Ora, Brak? Wis. Aja ge badminton ndak glenthuk. Aja pelayon. Ya. Kok ndak gendelen. Domongi wong tuwa ki aja ngeyel ya. Ya, ajak lagu apa? Lagu apa? Eh? Oh, Ora. Mah meni lagu ngono. Ki nyong selak raket untunge lek. Ya luweh. Tetel. Wis. Ayo. Ajak lagu apa? Lagu apa? Sing nyanyi sapa? Nyong. Apa Mbak E? Mbak yo. Yo, Mbak yo. Eh. Ayo Mbak. Mbak Rindri. Ayo Mbak Rindri. Adik naik ke sana nanti dicium ya. Ya, nanti gundulnya diulus-ulus. Ya. Ya. Ayo nyanyi. Sebuah buat Lagunya apa? lagunya minta lagu apa? Apa? Oh, cicak-cicak di dinding. Oh, ini kowe mlaku ya? Lagunya apa? Lagunya apa? Dinosaurus. Dinosaurus. Kasunyatan. Kasunyatan Boleh, kok nih. ya. Ya mari rono, wis awakmu diket. Sing bari sang mondolan hubung ya. Sing andes teko ning kono wae rasa mubeng. Roko. Iki parah Kang kegandrung parasmu ya Waduh. Apa ya suaranya? Suaranya apik. Tekan kono kaya. oh Ana buntute, Des. Eh? Ana buntute wae Ana. suaranya. Ih, untune ya Allah. Ya Allah ya Rabbi. Andes mingkem. Urung sikatan mau. Ayo Yo, Des. Nut Ora gampang nampa lakon iki. ayo Aku wis nyoba ikhlas. tak gendeng awak lagi ayo kowe Nampa kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya. Apuran aku yen ninggati sliramu. Nanging atiku wis tutup tuamu. Gusti tansah krungu apa panyuwunmu muga enggal
Miki mburoti. Oke, nyong wis wireless. Ojo wirelessnya udah cewek. Ayo, golek upi, Riko. Apa? Ya, Riko golek rasa upi. golek upi. Ya. Tak omong. Kan ini joget kok. Kok kaya terapi. Oh, sikile terapi ya. Nyit tenut ngono. Ayo. Lek, Riko sing ngatur lek. Yo. Ayo. Wih, siap. Yo. Maju rono. Yo. Ayo, lagune apa? Ayo berkonco. Ayo aja. Nyanyi kok. Nyanyi. Jreng. Dot. Jreng. Jreng. Dot jreng. Ayo prokonco. Sik. Ini kan bulan sawal. Heeh, Bulan sawal loh. Ya rada nganu sithik lho. Rada apa? Barat. Ada. Ayo kok. Ayo Mas. Ya baik, gajah. Ya, ayo. Wis sing jreng. Iya. Ayo berkonco. Wih, ya. Sik ngene ya. Tak Oh. Hei. Masih bareng-bareng Kusuma Riba. Mondolane sak jose. Oh. Terus sae. Iya. Ayo berkonco. Rukun kasih. Yo. Ini sapa sing nyanyi? Amike nang isor kae. Ayo. Ayo, Bro, mek mangan. Ora apa-apa iki ngelehi. Ya. Yo ngerti kok, kesasah. Ayo prakonco nyaruana rukune Islam yaitu 5 sakat loro rukun kasiji biswa sira dalam ngaji. Lamun kuasa namanya Jawi Agami Islam ya nona sudah terang asal dawe dari pangeran. Ngapa tuh Des? Pengen sosis? Nyo, kayak bayi mesake. Nyo. Ya. Oke, para Des, penonton Des. sekalian. Des, nyo. Satu buat berdua ya. Wah, Yo. Apa lagune? Yo, lagune apa? Yo, Pramila. Ya. Oke, para penonton semuanya tidak kalah asing lagi. Ini ada artis satu, yaitu Andes Gadong. Mau joget apa ya? Pramila. Apa? Joget apa? Obe. Wedang. Aron Durang Wangi Ler Banjaran Sari
buka pronto asmara Lagu kembali terus kalau yuko Kaya sotya buka pronto asmara dasar rayu ngewangi posmo tutur rasa aron-aron burak wagi lekan jaran Des, lagunya apa? Wajibnya apa? Ngain. Ngain. Wajib main. Ya ora apa-apa. Iki wayahe adolan Des. Des, dia tuku sosis kurang. Wajib ngainan nang wadon loro ilmu wajib ngainan wadon loro ilmu aja liren yen durung sebodomu aja liren yen durung sebodomu wajib ngainan
Mafailatona mafailatona mafaia salamun alaika alaika minal anbiya ilaihi Assalamun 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 alaika alaika minal anbiya ilaihi Nggih, tendak kendu. Piye? Mate. Dari iki sing tuwa-tuwa do potel. Ngene. Ayo, piye iki ana daden awak mlebu? Hah? Oh, ya mlebu. Ya Irfandi. Ya monggo. Mas. Ora, kopi ini ireng gak lah. Aiki deh kopi ireng. Ya wandi ronce kembang, wangine mupian ku bilang, ojo siro menyo diturut gawe pangeran. Ya wandi ronce kembang, ombangi yang mogamu kumilang, ojo siro menyo diturut gawe pangeran. Monggo langgang kasakeco urip pirone ngelam donya kowe kuwi ora kana samaya Ya wandi ronce kembang, wangine yang mogamu kumilang, ojo siro menyo diturut gawe pangeran. ya wani ronce kembang wangine mupian kumilang ojo sira menyo diturut dawuhe pangeran Monggo lungguh ing kasekeca, urip pirane ngalah donya, ora suwi, ora kena semoyo. Madep marep maju madep waru, marep togor marep payung. lagunya apa iki Kita pemuda. kita pemuda Nantian aja. kita pemuda se-Indonesia ingat pada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia Karena sungguh kau mencari ilmunya, bukan kita bisa untuk derajatnya. Kita dunia dan akhiratnya, moga-moga bisa masuk surga. pemuda se-Indonesia ingat pada kewajiban kita Kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama
Andes gara-gara Andes. Ayo ada sih gara-gara tanganmu ngene jadi tadi. Lagunya apa guys? Sumingir. Sumingir ya, cari ada sumingir itu sumingir. Sumingir. Selemengit. Oh sumingir. Sumingir Des. Des. Ridol takon sumingir ki opo? Apa lagu nih? Sumilir alir. Sumir. Oh, kan masih ada lagi guys. Tiba. Oh, tentang tapuk namanya. Jajal ini enggak. Sumingir. Udah kita. Cepet Rene. Cepet. Kepiye? Ra ono banyu sing ngelasi ning Orang apa ya? Bukan janjimu sing keras Oh, semua bareng janji nganti kapan nyeksa kenanku nganti sepele ra ono Sumingir. Wes aja lah mau kuitak kok. Sumingir. Oh, sumingir. Sumingir. Ku jalan lagi sumingir tak kok. Yo. Sumingir. Sumilir. Iya. Semilir angin dalu sumripun rasa minati saya makai rasa kasmaran iki pirang-pirang bengi ansah keanteni nanging raono teko Bisa itu suwengan kali ono ketemu nangis tetes aku kelone hatiku rono banyu sing Kowe iki Andes ki rene iki kon ngopo to?
Kowe iki rene kon ngopo tak takon aku. Jadi Tak kon- takon aku kowe rene ngopo? Mekon prongos-prongos. Memang rene. Oh, mangan. Oh, jajal. Wasis. Gerora tiba ora apa-apa to? Makat ngejoki adus mari. Awak ada serata adus kok. Adus setahun pisan. Oh iya. Para pamirsa. Ngono. Kok kepiye, Dek? Pamirsa sampur sami kala kuasa kanca pade atur pambagyo sugeng santan sugeng mesari kesenian ono wonten ing alam iki rame critane anggone pacarangan rana sing menang ora ono sing kalah kabeh prajurit padha sami bubar kabeh kelingan kanca sareng Yalah katipo ikan bonang loro terslendro salong katelo cara ketelo kaya barangke macan mangat makan makan kalian sedaya kandungan kaya kanot otak dikundiro
Klebon. Klebon apa kuwi? Klebon gabah. Sepeda malih ingkang kagungan hajat kula aturi medal wonten ing kompongan. Matur suwun. Encen nanti sik mau kok. Meneh. Joget sik. Ya ora le marah-marah kok marah. Aku kok wis tuwa. Lor kidul gundule. Manam jupat
Fajari joget. Des, Eh, sini tengah. iki gantian kepengen Apa? Aku seragam tersilite. Oh, no. Aku ya iya, itu kok bareng nang kamar mandi ya. Ora pamit bareng mau iki. Oh iya. Ya pamit kok. Ojo. Anu klondrengane kebuki lho Mas, tak. Rada tegak. Nyerbok putus doyan ibu doyan ibu waktu ki. Nampia. Tinjau di bawah pulau dengan Lalu kita lakukan kalau sekolah mereka paham kawit ini bulan juga asal dengan dapat nanti kanggo awak dewe. Yo iku ono bapak ono kasih putra. Yo to. Wis ngono wae. Ucapke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dari kami. Ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan aplaus yang meriah. Tepuk tangan dulu ya. Nah.